Katur salam pambuko para kadang keluarga geng campur sari dri asmara reh ning kanthi punaturaken salam pambuko sawetawis katur kanthi lelagon gambang suling katur dateng panjenengan sami para pini sepuh para lenggah tamu kakung dalah putri reh ning mugi atur panglipur saged kagem jampi sayah cagak lenggah sawetawis reh ning miyak spiring swasana geran suko parisuka boten katalumpen katur pambagya wilujeng tining keluarga geng bapa warsono ibu Sugiyem kang mongko jejering bisan sutrisno sedaya para keluarga panderek saking laladan nuringgih gundang gentong RT 3 RW 7 Karang Pandan Karanganyar mugi tansah dumugi akan lelenggan ganti mardu mardikaning penggalih rehning lajengaken miyak spring swasana kinen kepareng kapurwakan yun gunganipun yanipun Mbak Laras. Alah alah ngono ya. Kabeh nom kabeh lho. Lah niku ketoke nom ki nyis-nyis men usiane pun sampun sepuh. Nggih. Bathuke mbok dilangi to dhewe aku nyawang. Lho lho Mas. Lho diberi aksesoris dari Pandoyo itu harus difungsikan. Oh nggih nggih karismane gen itu. Karismane gen keluar ki berlian lho Mas. Berlian apa sih itu gogrokan kene mok ya. Nggih. Atur panglipur mbok bilih badhe pun aturaken salam langkung rumiyin. Nggih. Katur dateng Bapak Ibu undangan sedayanipun. Saderengipun ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Mula ya mula Mbak Laras, pripun Kang Mas? Bungah mboten kados siang punika. Nggih. Nderek mangayu bagya keparengipun Bapa Sularno dalah Ibu Yeni. Nggih. Madhering suka kalanggihan siang punika netepi darmaning reh sepuh. Nggih. Sawetawis mahargya sutu mahargya suto. Mula kowe iki aja nyawang aku, Mas. Nyawang bathukmu ki kaya rating pit montor lho kaya. Aku ki nyet mengalihkan seluruh pandangan. Ingkang baken atur panglipur diajeng ingkang jumbuh kalian kawon tenan. Nggih. Nderek dedonga ya, Mas. Kagem Mbak Manten ugi Mas Manten. Muga-muga donganipun calon manten kabul. Nggih. Mugi-mugi ayem tentrem, bahagia dunia akhirat saling menyurgakan. Enggal diparingi momongan manuk manyar cucu edowo. Apa dek? Temanten anyar mugi bagiamu. Wah jane pak calon manten kiyo. Lalalalalala sekolahku kiyo Mas. Sekolah ini nanti dek. Lalalalalala. STSI SMKI. Alah SD ra lulus aku kiyo metu. Ngisin ngisin ini paling boten kiyo kasembadan. Cita-cita ini pun sakit kasembadan. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Artinya. Mugi-mugi Gusti tansah paring berkah dateng pinanganten sekalian duk nalika bunga lan susah pun papanaken wonten sajroning margi kebecikan. Amin. Amin, mletik tenan. Bar mondok ya. Mondok ning pesantren? Nek rumah sakit rong dino. Loro tak kira. Loro tipes kok ya. Cas panglipur, Mas. Pelok 6. Bah aku ning Mbahmu tak idoni lho ya rumah sakit jiwa ya. Apa tahu gendeng apa piye kok ya. Ora ta. Caritane wayang Ramayana kudu sing kuwi cakepane iki lho sing ngajari Pak Ide iki kok dek jaman kapuri carita mbiyen kaya kowe rong lahir gawe urung Mas lha iya wirat maya ing laladan Tuban. Kang Mas pripun diajeng yen nyawang pasuryane Mbak Manten jan Mbak Leni ketok nek seneng bungah ya Mas ngono ki mertandake yen tresnane karo Mas tenanan ya betul kasunyatane nyuwun pangapunten sampun pinten-pinten taun sampun pinten-pinten bulan pun antu-antu kasembatan dinten menika wonten ing dinten Rebo nggih Pak Rebo
Rebo. Rebo. Rebo kemis jeng-jeng kaya lebon kula. Kula apal. Apal. Dadi ketok karismane jamenek lho Mas, dandananipun rias mantenipun saking pundi? Saking Pandhaya. Saking Pandhaya komplit ya Mas. Jangkep. Lanjut video syuting Pandhaya. Sistem Pandhaya. Elok. Mula ya mula kasembadan Mas manten Mbak manten paugrane wong omah-omah mboten sah buru sukses, mboten sah buru sugih. Oh, nek kuwi tenan. Sugih nggo apa nek ra duwe anak, sukses nggo apa nek delok-delok lara. Kuncine mung siji. Apa Mas? Bagaimana kita mensyukuri nikmat Allah yang Dia berikan. Betul sekali. Cah iki tenan ya. Loh. Sakjane bar ngombe pil ngene lho. Enak dalile lho rumangsamu. Wonten dalil. La in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adabilahi sadid. Artinya sok sapa wonge gedhekke rasa syukur marang Gustine bakal ditambah nikmate, sapa kupur bakal pikantuk siksa sing paling pedih. Mula muga-muga kasembadan Bapak Sulano sak dibaripun kagungan hajat bakal ditambah nikmati. Nggih, aku ya arep ndongake Mbak manten, Mas ya nganggo arep. Iso. Iso, Mas. Apa, Dik? Auzubillahi minasyaitonir rajim. Jan jebolan pondok iki. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, Dik. Allahumma barik lana fimma rizqtana wa qina. Itu arep makan. Kok dhuwit kadung dipangan, Mas? Iya. Enci, Mas. Mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Ya Allah, teh anget, Mas angin tau Mas. Anda kurang tidur. Enci Mbak manten ya Allah. Jangan kayak zaman ndek-ndeknya ki cilik ngono ki lho Mas. Tik salemu. Tinting Mas Agung. Eh foto Mas dok rene. Kebacot nandang uyong. Mring diah ayu aran Sri Uning tatan podo anggrah ito jebul sese tu pun diajeng. Kadang desan saking pundi? Saking gundang gentong Karang Pandan. Tuku gedang ning Girimarta. Piye, De? Warga gondang mugi bagya mulia. Alah nek gur ngono aku ya iso kok ya. Tuku apa? Alah nek kaya aku ya iki mau lak gondang gentong. Gondang gentong. Gandul geyong woe pelem. Ngopo kuwi? Warga gondang gentong mugi tansah manggih ing wilujeng. Tuku gedang karo bayem. Apa Dik? Warga gondang mugi ayem tentrem. Saiki jos tenan arep dadi manten anyar. Aku sakjane arep rabi iki dadi padha mletik. Datan podo anggrahito. Tamune akeh Mas. Jebul sise tu. Mas, wakeh tenan. Ngantek tekan kono, ngantek tekan kono. Wih, aku sok ya arep digawe nek ngantek tamu kaya ngene iki. Bar digawe aku minggat. Lah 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 lah. Iki kok sembrono lho kok ya. Baleke semene biyane lho Mas. Ya jenenge rukun kampung. Oh, dadi kudu baleke. Nggih, rukun sedulur iki kaya ngene iki wis dadi adat ngono ya. Terus sok mben ya aku hidangane ya ora kalah karo ngene Pak iki. Gun aku ya iwak, tak kayak iwak. Iwak apa Dek? Pokoknya anu, aku duwe trik. Trik, jadi ini iwak arep kayak apa? Jadi ya campurannya adonannya podo. Ini iwaknya tak kayak cilik, tak tupi kerupuk gede. Alah, ini mertanda kena mau ngutil loh ya. Betek-betek gerak nutup iwak. Itu kan ya kebak ngono loh. Kacari tono prahoro Sri Uning Kyo Maju ing palagan wani sirna labune goro. Katur ugi kanthi langga menika katujaken Bapak Darwanto. Nggih Bapak, sehat Pak.
Alhamdulillah, piyayi tek rasaya tuwa ning saya enom brengose iki lho, Mas. Piye nyenengke? Nyenengke sing marai nganu ki ya aku. Biyen aku jek cilik, ijek digendong. Cilike mlakune jek mekakeh. Eh, Mas tak kandhani ya, Mas. Aku karo Pak Darwanto ki wong ya jek sedulur rek. Ning jaman biyen aku wayah maem didulang lho, Mas. Didulang karo Pak Dar iki wayah aneh Pak pung diterke. Ora didusi sisan ngono ya. Lah kok saiki tek kok ora gelem ngeterke. Diamuk karo bojone ngawur gerang bareng kok ngedusi lho. Nggih, nyanyi. Langgame yo nyanyi. Nadian aku bocah pun para kadang Dri Asmara rek ning dinten menika pisuwanan ingkang nomor kalih. Oh ngaten Mas. Kalau wingi sampun. Kalau wingi sampun. Rek ning gunging manuwun katur menika Bapak Darwanto nggih piantun mriki. Jareken sawetawis saged sowan wonten dalemipun Bapak Sulano saking keparengipun panjenengan. Ngaten. Alhamdulillah matur nuwun donga dinunga sedaya ginanjar kesaenan. Alhamdulillah Mas. Kula ngati-ati sowan wonten wilayah
lebak mriki reh ning gudanging budaya. Keliru sithik keker. Keker apane lho panjenengan ngono. Ora mas mboten guyon. Pak Sigit menika ya pinter piyantune babagan. Sigit Wardoyo. Sigit Wardoyo lak bojomu sing sik kalup. Ya ngono mbok sebut-sebut kiai kok ya. Lho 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 lho. Mbok omong kinter ngono. Angger nek mau matur Sigit Wardoyo. Rumangsa kok. Tak kira jenenge Sigit Wardoyo ngono. Bahkan Pak RT mriki men suwantenipun sae ngaten. Oh, makaten Kang Mas. Oh, panjenengan dereng pirsa kok piyantune niku lho. Dalem, Pak. Dik Laras. Dalem, Bapak. Nek buka padi iki aja ana taruh lho. Nah, ngisin-ngisin. Kula mengkeceplosan. Kok keceplosan ngene ora sadar. Mboten apa-apa nggih, tinggal nopi. Kalau aja koyo ngono lho, Dik, aku malah melu sedih lho, Dik. Lah kita lapi jarikku iki ya. Gila nih. Ora apa-apa lah. Ugi mangke wonten panyuwunan menika Dimas saking keluarga ingkang magugati. Sendika dawuh. Redi ingkang jumeneng katemben penyanyi setunggal. Nggih. Mangke sinom nyuwunipun Kyai Kalih. Oh nggih, ngestoaken dawuh. Dibar menika. Ngestoaken dawuh. Sinom nggih adik-adik. Wah, adik-adik. Ayune iki lho penyanyine iki. Wong orang rumangsani. Ya aku nek ra pepetan ra dijak lho Mbak sampe saiki. Engko bar sangka kene terus mampir nggon aku adus bareng. Lho engko meteng. Weh. Meteng piye to kowe. Kaya nek iso ae lho kejenengan iki kok ya. Yo disambung malih monggo. Wah Ibu ki jan ya Allah mesam-mesam sumringah batir. Mboten Mbak Badi putu wae jin. Apa to? Bu sinten kowe? Lah lah mosok ora kenal. Bu sapa coping? Ayo, rumangsaku kok sok kenal ngono. Iyalah. Ngawur Bu Yeni yang kami Bu Yeni, Ibu mugi-mugi lancar, bibaripun acara mugi-mugi berkah barokah, rezeki pun tambah semulur, panjang umur, kata sedulur. Ilmu tuwane metu ya. Iya, jenengi bapak. Silahmu curug sambut tepak. Kayak gelungan dia. Lanjut ya mas. Ya Allah mbak aja galak-galak gue. Nadi. Apa banget. Pak Sigit nang kekrek niki Pak. Kalau mau sing matur nggih niki lho. Kleru sithik jare kan ngekrek ya. Ya Allah, ya Allah. Mbak kan ndi, Mbak? Apa pan. Apa pancen rakeli
langgam bocah gunung, Mbak Laras, matur nuwun.